desa iki ana sawijining kebunan tuwa. Wong-wong padha percaya wit gedhe ing tengah kebunan dijaga dening sosok penunggu. Sapa wae sing wani ganggu bakal oleh balasan. Mel, Rena dulu. Wah, di sini rambaran tok. Wih, lek godhong kelar karo jahe kencur. Loh, bukannya godhong kelar enak-enak kebunan buri desa iku ya? Kebunan sing jarene angker. Mosok ta lek angkar aku ora percaya, paling cerita kaya lantok. Lek ngono, kowe kok iso wani mlebu ning kebunan? Sebabe aku ora jalan balik. Kowe kabeh ora. Alah, tekan jeping. Aku cah gendong budal kagak kerungane. Meme ora terus rame ya. Ini peringatan kustir aja mulai. Jarene Amel kebunan iki angker. Masa iya? Endi lho angker ki, wong padha gak ngene, ramdeni blas. Tapi jarene wong ning kene enek wit tua sing gak oleh ditemak sapa-sapa. Alah, paling cerita diingi dan cah cilik. Iya lho. Stop. Cah, dulu lagi lumayan enak kesikil. Lah, iya ya, tapi kok kecimen? Alah, paling cepat editan demo. Alah, di basket biasa. Wes ayo, saungi. Cah, api ya wedi. Iya, gede bisa. Ayo ngukur jeneng ning kene. Wes, mending wi. Harus coba ya. Ya, enggak berkodo. Iya. Duh, nyapo iki? Cah kowe krungu ra koyo enek suarane wong nangis. Koyoke kawit kuwi. Alah, paling mek manuk ubo. Wis rasa dirungokne. Iya, wes oh iya. Ayo. Wes. Lah iya wes. Kepiye nah? Ndek terus piye? Ambil wis tahu. Ya, Pi. Api. Pi. Apa Pi? Ini apa? Aku ora barang aneh. lu iki wi. Piye iki adewe leranse apa mulai? Mulai yuk. Ditron kancamu baru semaput lho. Ora ngesakne lho. Ya wis leren celek no. Ya wes oh. Bapak nih. Ini ginjal. Bir, ayo melaku. Nendi? Wis ta ayo. Ya sik tak rono, tak saling sik.
Hawane penak ya, adem. Oh, ini karena Amel kok ora doler ini ya. Oh, sabar juga paling. Oh, paling. Dik, apa itu tanganmu? Ora apa-apa, gores duit. Cah, krungu ora? Ora enek suara uang. Wes yo balik sak wengi. Iya. Terima. Aku wis sama sedulanan ning kene. Aduh pikir mek cerita yang ngeden-ngedeni bocah tok. Aku wis sama panggonan iki nek penunggune, tapi nyapa ora berungokne. Tulung, adewe janji ora bakal ngulangi maneh. Pas kita mulya, dimanyelat resiko. Sebenarnya ini apa sih, Mel? Deloken Mir, ayo ge mahkota teka godhong. Ayo wong dadi ratune aku dadi pengawale. Terus. Mir! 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 Sabar ya, Mel. Wes. Wes kita mulya kabeh, dimanyelat resiko. Duduk ah. Kayak Imron. Tapi jarane wong ning kene enek wit tuwa sing ndak oleh didemak sapa-sapa. Yo. Kuburan kuwi dudu panggonan tiga dolanan. Sing mlebu sembarangan bakal oleh akibate apa meneh rusak. Udah. Mira! Piye to?